pinter bejane sing duwe sok ben Mas Gareng ya. Ayo sok ben saiki ya bejaku. Kang apa? Diarani elek lah sing penting iso ngrangkul Cahayu. Timbangane bagus sing dirangkul debok tok nggo apa. Wow. Tapi kan nek bar mayang kan sing dirangkul ya panggah bojone to. Oh iya ratu ruse. Bojone wis. Ya kan dikeloni. Ora. Wis kono ngembang aku tak ngopi. Kan ya nama saya Neken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Senggok. Mbak ya mesem merengut bedae apa? Mbak ya susah bedae apa? Tak janji semua kan sadar enteni yo bareng aku diuring kagusan patone tumangan mesti kasembah. Kulo sedalu selamat malam Doni Ken. Nggih, sugeng dalu selamat malam Mas Bayu. Aduh jan wis oleh nyuwara rasah biaya panjenengan kuwi sih akeh kewajibane pita suara harus dijaga nggih leres. Ha iya kuwi sing nguripi kuwi sing ngrejekeni mula diopeni dahar sadahar sing ati-ati. Ha iya aduh piye sehat ta Nduk? Alhamdulillah pangestune Mas. Waduh jan Jenengan pripun? Alhamdulillah sehat seger waras Nduk itu pamujine niki wau kok sampun gara-gara to Mas dereng enten jam setunggali. Ayo seben tak sengkake engko ngen katok le tetembangan karo adikku wedok sing ayu dhewe sak jagat iki aduh jan layar kaca YouTube kuwi anggere bukake genah wajahe Nduk Niken wis ngebaki jagat. Terus anggere metu anu apa kuwi raine Gareng tak scroll munggah no selek ora. Aku wis wegah ora. Oh, ditenono sok gedhe dadi apa? Piye ta? Nyambut gawe bareng kok nonton kancane dhewe ra gelem. Ol kancane metu di-scroll. Aku ki ya kepengin nyoba piye kabare Nduk kowe? Alhamdulillah sae, Mbah. Wah. Wes kono omong meneh karo Bayu. Lah jenengan niku lho pun sepuh. Lah ya sepuh. Gareng sing paling tuwa sapa lek kan jenengan? Ayo. Ya kena tuwa-tuwane aja mbah to. Jenengan niku damel tuntunan lho, Mbah. Napa contoh tuntun? Iya, kuwi lempah nggo tuntun. Ora gur lempah wong aku kuwi ya picek barang kok. Aja nesu ta. Ora nesu piye wis dionekke musibah nesu gawe tuntunan. Anu bagian lampu minta tolong dikakkan. Ayo, Diempakkan ya. Diempakkan. Lah, ngono lho. Jan. Men kelip-kelip kaya disco ya. Iya, sing putih ditahan sing putih wae nggih. Aku rumangsaku malah kaya ning ruang karaoke ya. Iya. Ora nyangka, ora ngira ya Mbah dhewe iki sarimbit lho. Tenan ki, heeh. Aku ya mikir ki, Nduk. Mongko ora semayan to? Mboten lho. Nomere jenengan ilang lho, Mbah. Ilang oh pancen mbok coreh. Aku nyelombah kaya Mbah Dukun no rumah. Oh kok nomere wong tua kok ilang lho. Lah nggih HP-nya aku kan ganti sekarang. Oh iya? Yes. Mereknya apa? Masih Samsul kan? HP kok Samsul. Ora usum. Oh timbangane sing merek opoh. Lah iya, Nduk Niken. Nggih. Iki sowan tenggene Pak Haji Daryanto. Acarane niki tasyakuran. Tasyakuran apa, Mas? Putrane Pak Daryanto, Mas Alvin niku wis ketampa kedokteran nggih wonten Undi. Tak omongi. Nggih Pak Daryanto serasan-rasan upama kula nu ngepek mantu Niken pripun nggih ngono. Lah, akune purun. Lah Mase lho gerek purun po ndak wingi. Lah iya. Ayo mesti Mas Alvin iki kari manut Pak Daryanto ACC, Mas Alvin jalan. Oh ngono ya. Pripun Mas Alvin oke? Mas Alvin itu sing pundi, Pak Deng? Kae, lho Mas Alvin kan lho. Wah, itu sebelahnya itu siapa? Loh, istrine lah arep bojo loro. Oh Mas Alvin sing
Sing mana? Yang sebelah kanan itu ya. Napa Pak Daryanto mawon lah. Alah. Wis malah ngejak ora cekok. Lah bingung anak loro aku ya bingung sing duwe bojo sing ndi kok. Ayo arep ngono ya. Aku ya anu kok ndonga muga-muga engko niken to lulus sekolah terus kuliah. Muga-muga itu pendidikan iso dadi profesor lho, Nduk. Profesor Niken Salindri lho, pendidikane hebat. Profesor iki apa to, Pak De? Profesor ki sing dibuntel karo godhong gedang kae. Terus kita koni tenanan lho. Profesor iki titel nggon anu kuwi. Kula niku moh napa Mas sing dhuwur-dhuwur kuliah dhuwur-dhuwur niku aku ndak pengen tiba lara kuwi. Piye to iki kok kuliah tiba lara. Nyapa kok tiba lara? Lah kok kowe ora gelem sekolah dhuwur-dhuwur iki ngopo? Ya sok aku golek bojo sing sugih ngono ae. Oh, lah iki wis apik kuwi. Ya tak kandhani ya. Capek aku wisan. Kene, cah wedok ki aja kok muluk-muluk golek apa? Bojo sing sugih. Aja sing penting lanang urip. Wis. Lah kok nek itu lek lanang urip terus ra duwe duit. Lah ya bojone arep mangan apa? Timbangane kowe duwe duit mati, arep apa ke? Lho, mending aku duwe wong lanang ki sing wis tuwek, duwe duit. Dene ditinggal mati duit tak jupuk. Gelem Mas Gareng. Ngono lho Pak. Mumpung wis tuwek, ora sudi. Wah, aku mbok percobaan. Sampeyan gelem to piye? Ora. Oh paling ya mung kari Iya. Iya. Ora ya wis sak ngono. Ah iya wis bakune ya. Donga iki sing apik, mumpung iki tirakat malam sura ya ta. Nggih, ngucap sing apik-apik Pak. Iya no, jelas no. Sing penting mengucapkan apa kepada keluarga Pak Daryanto. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun, pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi kagem Mas Alvin sageta gadah pasien yang banyak. Amin. Jane iki ora Ki dokter apa Mas Alvin? urung iki. Dereng no, lagi kuliah, lagi sekolah. Oh, alah, berarti keterima tok wi lho wis ditanggapne wayang lho Pak De. Apa meneh nek wis diwisuda ya, Nduk? Dah, mesti. So campur sarine niki kan ya digelar ning kene. Wayangan ya ning kene. Wah, Jan. Pitung dina pitung bengi ku Mas Gareng joget nang kene pitung dina pitung bengi. Ora aku ora rasa. Ora usah melu aku. Wong ditanggap lho, entuk rezeki lho pitung dina. Pitung bengi ora napa duite modar ya. Nek rak jenenge kondang. Anu ora kondang. Kepengin nunggone putune. Iya, nggih. Mula tetembangan sawetara. Nggih. Nduk niken. Dalam. Kanggo pambuka ora ketang bawa siji nembang, Nduk. Nah. Iki ana sing ngersake podang kuning. Nggih, podang kuning. Yen ikan ki surana sing guang. Pawakan apik, rupane ayu, swara becik, polahe yo apik, tur gampang diapusi. Kok gampang diapusi Lah kok? kowe gampang diapusi apa ora? Mboten, Nak. Ya pinter. Iya. Pinter ngapusi. Sing kulino ngapusi ki aku. Lah iya. Nakal deh. Ya, Nduk, di anu bawani podang kuning sik nggih. Nggih. Ya, kaya ngapa? Maka Nduk niken, yo. Wiwitane kuwi ta Pak De. Arep wiwit karo sapa sak mulah wis. Nadian wujud. Nadian wujud kok wiwit. Oh, Mas Gareng yo ngandani kok kleru. Kleru. Kowe anggere kowe nyeneni aku terus tak tinggal ngopi lho iki. Iki metu kopi lho. Iya. Aku anggere wancine nyambut gawe kopine metu kok jane wong apa to? Mas ora usah semelang. Nggih. Wancine ngiran munggah, daharan lagi metu. Sampeyan ora usah kuwatir. Dalu terus. Pak Haji Daryanto kali Bu Sumiyanti wis nyawiske daharan kanggo Mas Gareng khusus. Matur nuwun Pak Haji. Sambel goreng ya to, sop, kopi, jeruk, dadekke sak kresek. Yo, dadekne sak kresek ki lho. Dadi larani. Kowe malas. Wah, ku turan. Ya Dek, ya Dek, ya Dek. Ayo. Nadian wujud remong baksi Sing nyuara niken suarane apik pas metu sego karo kopi. Piye? Aku Aku kapan iki? Lah ya.
Lah segone di blender apa piye karek ngulu. Samu ora kuat ngulu ya kena stroke kowe. Neno. Pinter bejane sing duwe sok ben Mas Gareng ya. Ayo sok ben saiki ya bejaku. Lah ngopo? Diarani elek lah sing penting iso ngrangkul cahayu. Timbangane bagus sing dirangkul debok tok nggo apa. Wow. Lho tapi kan nek bar mayang kan sing dirangkul ya panggah bojone to. Oh iya ratu ruse. Bojone wis. Ya kan dikeloni. Ora. Ah wis kono ngembang aku tak ngopi. Alah, malah sih kok. Duh, Mbak muga-muga ora iso mingkem ya. Walek itu kan elek. Dadi ngono terus apik. Halo asmanis termra sakmene akeh sing takon jane Niken niku yen umur mungkin rahasia. Kelas piro saiki? Saniki sampun kelas 1 SMA. Lho ora lidak to, aku ora tau mlebu sekolah ning lho ya lulus. Lho ngono kok bangga lho. Ya bangga mau diluluske kok. Ora sekolah sih. Aku nyogok gurune. Ora kualik to gurune sing nyogok. Ora ana sing diarani apa kae sekolah ning Jabah iki apa? Homeschooling. Tapi tidak. Aku tidak mau homeschooling. Homeschooling apa? Homeschooling itu sekolah di rumah. Oh tak kira home ki omah, school ki sego, ling ki goling. Nang omah ono sego goling ngono. Iya to. Homeschooling. Homeschooling. Tapi kowe ya sekolah ning omah. Enggak. Sekolahnya itu tetap di sekolahan. Kan ada beasiswanya, ada dispennya. Home nggo apa? Ora sida ngono. Ora sida homeschooling. Tetep sekolah biasa mergo itu dispensasi lho kuwi. Mergo murid berprestasi ya ta. Oh ya berarti ya schooling to kuwi. Ya ora. Mas Gareng iki mbiyen ya ngono nduk, Cahyu. Pripun Mas? Sekolah ya ora tutup, gurune ya wis jelek. Heeh. Terus dipecat ngono wae. Sekolah kok dipecat lho. Ngece. Aku biyen ra tau nunggak ngene elek-elek iki. Oh kuwi, ya. Oh, lulus terus munggah terus kok. Ya deh. Nana. Masa mingkan kula. Kulinake nyawang wong ayu le sing kuwi lho sing nglenthem kuwi lho. Wah, sing nglenthem apa? Teki bareng karo Niken nembang itu lho. Nguyuh wae. Iya. Lah iya. Ojo kiri-kiri kae. Ateteki iki lho. Ya. Goleki si podang pito. Sepure liwat. Wis ben urusane dhewe-dhewe kok. Lah kene nembang kono bele muni lho. Wis ben anu. Iba bengeng tiku nyanding bisa
diarani sing anyar dipelajari, sing lawas yo tetep niki wau ra disupe Pak De. Soale sing tak elingi panggah sekop. Lah iya. Heeh, Pak Mbahmu Gareng iki disekop wae. Dadi men apa gen melu apa kuwi jenenge melu. Sing lagi viral itu lho, Pak. Nggih, heeh. ya ning ya ora to wong tuwa kok disekop ki piye to? Senggaan kuwi lho. Ya ini sekop-sekop ki ora wong tuwa disekop kabeh tuwana entuk sekop. Wah iya. Nggih. Ya nduk niki kan. Ya sak langgame alon-alon rasa dioyo. Bangune tekan gone ngono kaya, Nduk. Nggih. Ya, Nduk. Isa awane ngomah wis ora kerasa. Lalu yuran nang golek sing tak sayang. Mobang miterangganku galei neraka sahisab nanti wangi imane magengan liya kangnya leyang tak sawang mencelaning apa gagan sangan taring isama kakebayan sarwe dewe meleh tenco hello tak sawang bot acungit si pandang kuning agawe tirang tak sawang tambah manis iba bunga yang lakonnya ding serak rapat kalati kaki wangian yang si podangan juga hati keberatan Dirama seger ya, Cak. ikutan sayang dan atas rangannya senepikat bulu Yo, yo, Cak, segak Cak. Ayo. Yo. awane ngom wis ora kerasa kaluyur nang golek sing tak sayang mabang miterang gantu Leyang tak sawang mensuane gagan sangan taring kisah kateman sarwi ngece dheweke meleh tak sawang tak sawang tambah manis kebungan lakon yang Anu jogete Mbahmu Gareng piye? Elak ta, Nduk? Elak. elak. Kandhani ya. Weh pokoke aku ki pancet wae. Umur tidak masalah, sing penting ngobah. Yo. Ya, muga-muga panjang umur ya Pak De. Amin iki lho dongane cah yo apik. Aku sehat selalu. Tetep dadi seniman sing iso dicontoh karo gareng-gareng liyane. Amin. Jenengan niku dadi panutan Pak De. Amin. Muga panjang umur sampe enteke wong. Ngomong wis rasa. Sok budal dhewe, dus dhewe. Lengket dhewe ngono. Apa? Diwiru nek iso.
ana mati ora ana sing layat tok budal dhewe iki. Ayo saking dalane umure kaya. Justru bercita-cita itu rasa setinggi langit, rasa muluk-muluk. Cita-cita sederhana ning duduke identitas seseorang. So cita-citaku gampang wae. Yen mati akeh sing layat. Dengan sendirinya yen akeh sing layat berarti wong kuwi apik pergaulane lan becik aten-atene. Ya ora mesti. Lho kok ora mesti piye? Ora mesti. Kok ora mesti? Pengen sampean mati pengene akeh sing layat gitu. Kudune sampean iki golek masalah sih. Golek perkara. Nyolong apa ngono terus nyolong apa terus sampai digoleki wong polisi-polisi akeh ngono dadi sing layat sampean ya. Ora akeh sing layat akeh sing gepuki. Omongane ra enak iki. Lho jare mau ndungake apa kok dadi omongane ra enake piye wong. Lah dirasa pengen nganu sing layat akeh. Wong ki kalau orang banyak yang melayat itu berarti orangnya dulu orangnya baik. Oh ngono iya. Oh ngono lho kan. Dalem. Aja pisan kok. Ya kok se ya kan ben karo lerense. Simbah isih kangen kan. Wedhe. Kangen kok ora nyangoni. Oh ki mau wis disiapke wis Nduk, wis disiapke ora disangoni Nduk. Sinten? Lah iki mbahmu kuwi Kowe njaluk sang aku to? Nggih. Lah aku dhewe yo sing golek. Lah aku wingi ulang tahun ya ora diucapke, ora diwehi kado. Lah wong aku ulang tahun mung diperingati sepur liwat tok. Iya. Ya sepeh. Oh anu ya moga-moga panjang umur ya Nduk niki. Amin. Sukses selalu. 29 Juni. Loh 29 Juni kok. Jan. Simbah 28. Dadi baraku lahir terus kowe dadi padha tuweke kowe. Kuwi padha Juni beda taune kok padha tuwek. Sing penting ra 28 Iya. Ya. Sik Nduk niki ben anu ben dikancani Mbak Suci ya, Mbak Suci ngene. Ayo kene monggo. Terus. Iki ana penyuwunan khusus iki Mas Gareng. Apa Mas? Saka penggemar wayang sing suwe ngangen-angen Mas Nandai suwe kok ora tau munggah kon bawa lah iki. Nah iki sing Nandai. Kon bawa. Masalah suarane ra tekan gen nek kon bawa. Mula iki Nan kowe rene Nan. Kowe tak kowe nunggak semi karo kowe lho. Kowe lek niket salindri saiki burine ya nganggo lindri ning ora niket gethuk lindri. Ayo dah. Ngene. Tak jodoke Mas Gareng karo Suci Nanda tak jodoke Runiken. Ya. Kuwi umur-umurane sing ora patek anu. Lho kanca-kancane. Ya ora patek adoh banget. Kok dijodone karo aku Nandane gelem akune lho sing mau. Ora ngono dah. Ya. Kowe karo Niken gelem le. Niken iki karo Niken iki syaratnya ringan lho le. Nggih. Apa piye? Cekak umure. Kok malah meden-medeni ngopo? Ora kene ta. Ya, iki. Lihat deh. Dipun dawuhi menapa menika? Sing meng ukuran banter, agar banter ke telat kok gau. Woi. Wah, ngono. Wih, Wong kok isine ireng tok ya. ya aja kenyek to. Waduh. Karo klambine padha kulite. Wah, ditemok niken. Walah lah. Alah seneng. Lah kok glinding. Kok iso geblak. Kowe iki kok apa? Lah anu ket nika kula ndeloke mek ket ning HP tok niku. Iya. Oh, kulinane. Wah, sandagel to arepe. Ora. Kulinane dirangkul Narya. Pelok nyidam sari. Ayo. Ya Mas Nanda. Iki apa iki? Iki tak gone ya. Ayo kene. Deh. Kuwi ngati-ati lho kuwi. Mbak Niken yo sing mambu Klaten lho kuwi. Oh iya toh? Oh, nggih ngono. Klaten sapa, Duk? Bapake apa ibuke, Duk? Bapak. Bapak. Bapak Klaten. Dalang bapake niku nggih. Oh, Angger kula mbiyen ning Nganjuk mesti disusul karo Kang Ramane ditunggoni sewengi karo iki cilik. nggih. Heeh. Rama sinten?
Oh, anu bapak iki sik cerai bapak iki Pak Kuntoro Nadi ya. Nah, Pak Dimur sing ngerbak niku. Niki Mas Kuntoro Tadi. Yo, anu Jam Sari. Yo, Nas. Intine kowe gandruwo kene. Alah. Sepurane ya Dik tak demek tangan. Enggak apa-apa. Tapi kamu tadi udah cawik tuh tangannya. Ora tau adus. Wes hen. Malah senenge. Ngipi apa ta? Mbah. Ngimpi dirubung siwur ya. Duh, wong ayu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Mau sore wis getak aku lho Mas Areng. Pangapunten Mas. Tak dodonge ning kamar mandi. Wosik kok, ora adus barang. Oh nggih, aku wis ngalih. Kula sing lepat Mas, kula pinten Mas Yuli sopir. Sebutene sing ageng. Iya. Lepat kula. Awalnya jane anu aku wis nyeluk alon-alon lho kan. Jare tak celuk alon-alon. Kuwi tak bocah ki tak pek anak to kuwi ning Solo. Nggih. Kuwi wong Madiun tak pek anak biyen karo aku saya ini nyanyah-nyunyah tenan. Sepuntene Mas, kula ra dibudhek. Nan, aku tak anu nunut delo. Mas kursi lho, ora adus barang lho. Oh ya wis, nggih pun aku. Wis ben yo. Ya bener, yen aku tak benerke esuk kapan iso getak bayi. Ya nan. Duh wong ayu. Duh wong ayu. Waduh. Ya. Gacitan. Ketoke laris men tanggapane. Suarane gerek. Papujane ngati. Duh. Nadane C, Mas. Cetok. Kaya ngene wong nandang asmara. Wes, malah laras gendruwo. Apa mung awakku dhewe Cedakno kan men ora wedi. wis aduk rono Yayi. Wis aja diecer-ecer to. Lah, Kecer. Lho kan sepure arep lewat ke lho. Dewa Jawa tekeng welasono mring wak mami. Tangane iku lho wis aja nyekel ae. Pergi ke apa? Wong kok le mbok Demen Mas kula. iya. Ya kuwi Temen aku. Iya, kuwi gandeng wedok tenan ya lagi iki ya kan. Mulai ya di. Biasane Hati-hati lho Ken, biasanya seneng banjir lho iki. Lah harap seneng banjir, seneng wedhus ora apa-apa. Iya. Piye kan kowe apa dibojo kaya nandane piye kan? Wah, mesti anget ya, mesti anget ya. Lek pomo ndek bojo Nanda iki wis jelas setia iki Mas Nanda iki. Ora nek sing gelem karo kowe. Ya ngene. Tapi lak manis to. Manis. lah ndek bojo duwe bojo nandang ngene iki wedhusmu wedok panak terus. Yo Mas gareng iki, ayo. Oh, ya oke. Gandru suci, ayo. Kok aku to iki lho. Kuwi suci wi lho. Ayo. Monggo Pak Tuwa Dik. karo tuwa. Sadar. Tak jelas Maret. Sadar. Seminggu kan minggu Pak Dik. Ngopo? Kok iso glagep? Ngenteni cangkeme nandamu. Ana wong tuwa roman kok dicek. Ayo. Besok kapan? Katakan kok kapan-kapan. Aduh Suci, aduh Suci. Weh, ngopo wi? Aduh. Anu drama. Oh, drama. Drama piye sikilku dijak. Kok tak kira drama ya. Apane sing kedak? Roman wong tuwek jak-jakan tok to. Karo tuntutan. Nek Kira lek ketoprak. Jejer lan wong lamu. Wong ayu kok lemu. Ayu tur lemu. Terus ngapa nek aku lemu? Ora apa-apa. Karo mangsane. Padha bojo. Mbok sing ngajeni karo wong wedok. Padha. Jaman wis emansipasi wanita wong Ah, syukur. Apa mangsane mbokmu ora wedok?
Wong kok ngeloloni wong wedok rumangsane apa? Kaya lanang-lanang dhewe. Delok tanggamu padu. Lanang kok wanine kaya ngono. Tanggamu padu lho kan. Aku ra seneng ngono ki, wong wani ngono, wong lanang kaya ngono ki. Bubub. Apa bibib? Kok dicek sing lanang diceluk bubul iki ta. Bubul. Bubul. Bubul karo bubul. Rumahsamu apa? Wong lanang kok kakean lambe lemer arepan ya. Biarkan mereka bertengkar ya bubub. Yang penting kita jangan ya bubub. Enggak dong. Iya kita kan bahagia kan bubub. Aku ikut sini aja. Kamu siapa? Ih ada anjir. Anjir bukan anjing. Kegedean kamu no. Makanya anjir aja. Aku ikut sini ini galak sih. Tapi lah gede. Gede kue. Rene. Yo, tutukenan. Upama sira nah kudu tanpa prau sasat sarah Jolodri. Tak tambahi 100 ijolan. Piye ta? Ijolan karo sapa? Kowe iki aku kuwi. Masa aku seharga 100.000 jangan mau dong. Enggak toh ya ampun. Ya ampun gimana sih kamu? Seharusnya kan 100 juta. Lah iya. Kowe kok sesek kaya mul kancane Madara. Gandeng ya ora apa-apa. Anu, Mbah Gareng gandengen sik ora ketang dienggo tangga pengen gandengen nduk, gandengen nduk. Jan wis lele. Apike. Kowe munyuk. Lah jare kon gandeng. Digandeng sing apik, digandeng. Jan wis kaya putune ngerteki mbah ning puskesmas ya rek ayo. Iso jebles. Ora cecer wong ayu ra paten. Ayo. Nerano. Ayo. Aku tak jajang syariat mau ayo ngeten yo di anu gawe tayub sing nembang Mbak Suci ayo ben dijogeti Nanda Mbak Niken karo Mas Gareng ayo aku sing nyawer ayo Mas Gareng niken ning tengah sing joget Mas Gareng karo Nanda ayo ayo maka yo Mbak Suci wah Bablas tembang angen yo Dini adem nduk yo si bulan ki wae
makasih, matur nuwun. Aduh. Mas Gareng. Sik iki ana nawala. Saking Mbak Heti Purwodadi. Nggih. Menika katur kuruson saking Rembang. Oh, ngaten. Nyuwun kitir sumilir kalih wewayangan. Wis aku seneng karo kitir pinggir iki. Kitir sumilir. Kitir sumilir kok ya. Kira kitir pinggir. Kitir pinggir kok ning kali kok kira. Nggih, ayo. Iki jatah induk niki kan iki. Ayo. Ayo, Dok. Mangga, ayo. Ketokno. Kitir apa kuwi lagune sing apa? Kitir sumilir. Kitir sumilir. Ayo dong. Mangga ayo Cok diracekke kitir sumilir. Ge ditembangke nduk niki kan. Mangga, ayo. Yo Le, mandha, ayo. Yo.
Mas Gareng. Tak kira karo radar dibablaske meneh. Bablaske apa ya? Bablasne sekop-sekop. Padhe yen mau njaluk sekop. Aku kurang nyekop. Lah mbok oke, ayo. Sik iki nek wayangan ya. Kok dibablaske, Nduk. Sekop. Wayangan ayo coba kan jaluk sekop-sekop to. Oke. Ayo mumpung ana niket, aku disekop kan. Ayo disekop. Wis keriput nak. Lho mulo disekop kan kenceng. Iya. Dicetok wae kuwi ayo. Ayo, monggo iki wayangan ayo. Ngejak sekop-sekop kuwi Mas Gareng yo. Ya ja wayangan jo. Monggo ayo. Piye Mbah? Piye Mbah? Aku marane ngarepe nikah dadi rapati cetha kowe jane ngarepine. Coba. Ayo. Ayo. Nena. Yo. Ngopo kok malah? Aku biyen ya kesusu lahir ngopo? Ambek mlebu neh. Kok dilari kene. Dileboni wis lari kok. Ayo, coba. Ayo. Nah, gile. Nah, anu bokonge lah, mendek sithik. Jentit. Nah. Sikil kene jinjit kene. Iya, lah. Terus karo kene. Nah, iya. Kaya kiri arep. Oh, kok cocok karo karek-karek iki lho. Ah coba isane coba. Anu kuwi yo kaya. Yo. Tahu. Ngopo kok? Lah epret kabeh. Kuwi jare garek apa jaran wae kok. Wah, jogetan opo to jan.
Wong nek saya tuwa ki ya jogete sak lumrahe wae ku cah nom-nom ngono kuwi. Saya tuwa saya. Nganu apa jenenge? Kolot. Ora kolot saya tuwa ki saya enak. Nyapa? Oh kaya santen ae. Lah iya lek santen kan saya tua ya saya enak. Padahal ya ini apa ki jenenge seni itu tidak bisa dibatasi. Oh iya. Harus selalu berkembang dan berkreasi. Nggih. Wingi mung apa kuwi sing ngene tok kuwi. Terus Kargoe saiki aku sekop. Iya. Sesuk pacul linggis. Nek joget linggis piye ya? Aku mau bayangke joget linggis iki. Ah, nolan. Kaya wong buduk. Malah kaya wong bunuh diri ya. Iya. Malik Slendro, nduk niki kan galere sih, sila. Ayo. Iki anu. Apa, Nduk? Nggih asal niki. Ayo legase ngono ra apa-apa. Kopi, kopi. Alah. Malik Slendro iki anu Mas Gareng. Gandeng Pak napa Daryanto. Nggih. Niku rak ya wirawiri nang kene sok ning Bogor, Jawa Barat. Niki ana sing ngersake jaipongan dikintunke para keluarga sing wonten Bogor. Nggih. Yo, Bulan Sapasi. Wah, diaturke. Sing sinden Mbak Suci, engko sing jaipong Mas Gareng. Nah. Nggih, wae. Niki kudune suci mergo pancen dheweke nadyan kelahiranipun kelahiran Jawa Timur ning wasis dalam berbahasa Sunda. Nggih, heeh. Yo, Bulan Sapasi diaturke, Cok. Monggo saka kendang wae. Plak nih, apa? Niki dikintunke sing wonten Bogor. Saya juga tahu ki. Jenengan no? Ora ayu to. Yo karo ayu sisan. Ayo berdua. Tibane ungat anu bae ae. Mas Gareng karo ayo monggo diaturke. Wah, Bulan Sapasi ya. Monggo ayo.
matur sembah nuwun. Aduh, Jan. Piye Mas Gareng? Sager ndelok polahe ayu iki delok tok aku wis kesel. Lah kok ngono?